Sinebut ing carita ing nalikanipun Syekh Abdul Qadir dukun dening dohir pun saking bibir saengga pulang ka ing wafat. Maka ngucap sawiji musoni ingkang kakasih Abdul Fadol putraning soleh nengge soleh kokasuno dening wasta sapi jeli angani Abdul Fadol anyarita kakani suning kang ilmu lan kang warna lan kang putra si Abdul Qadir Jailani duk dohir sing kang ranang. Itu gimana? Yang dalam Hijratun Nabi. Raspatinya. Raspating kang dadak pasati kalayang kang pasarean jamur padunya jagata basa kalipatuk sangat ingkang zorane ya nanging punika pirasat tandane wong luhur lalu ingkang derajat serta nanging nyawa widi dan bakat mangutakwa lancin naritakan kang sewe Semuhidin Abdul Qadir jalan puruse nenam kata Abdul Roja kang sepuh layaan Abdul Gopar kakali kating Abdul Jabar lawan kaping catur ingkang kakasih sakang kaping 5 ingkang wasta Ibrahim kananam nama Muhammad wang kada weden Abdul Qadir kata lain wastani kang putra bawa wastani wonten dening kang wanita mung senggal kacabing kala carita isun datang haru wastani putra wanita nanging pinandian itu uniduk kesangkang rama ing putra Abdurrahman Top Sunji kalawan si Abdul Qadir Jelan andra penisa derekang taruna juduluknya si Abdullah mangkana malaikat lengkang putra winastanan sampun Abdul siapa manwatan ingkang ibu si Abdul Qadir akak kasih Fatimah Dewi Fatima kaputra Abdullah sama ingkang bangsa jadal siraing para selanan duwe dilaku ingkang wangun lan mulyam duwe keramat ingkang agung kalawan kang endah manggana maring wiji Abdul Qadir jadi bisa nunggal kakasih Aisyah putra ing si Abdullah maka cinaritakan lagi nalikaning mangsaning katelu mangkana ing desa Jelan sangat dening kateran kapailan ing jauh mangkana kaum samudaya samianeda
udan kaming yawang widi nanging tanti nadaka mangkat sakatoy kaum sami kesa dening wis maning aisa sami andau dan kabe mangkana aisa buku amjinang latar nur sami andau poin kesma sasampune ngaraku aisa maka mojoke pangeran amba ingkang luwih asih sarune kaula teruskeun mah kaula nana poin sete maka Tuhan serataraya arek lisan sana tentang langke tindakan yang jauh umpamanes tumpah